ning gene griyane Bu Bayem ki awake dhewe paribasan. Kok iso bayem untumu lho? Sapa ta? Sayem. Sayem bayem. Lah ya ora tak jangan bening iki, Mas. Lah ya rupamu antek kaya kulupan. Rupamu kaya kangkung ngomongne kancane kaya kulupan. Wong sayem kok ya bayem lho. Bu, sapa? Sayem. Sayembara ki Sayem tok. mesti akeh mburine iki mesti enek goblok kira mung iki. Iki nang kene tulisane sayem tok. Endi? Endi enek ora enek toke goblok kira mung bocah iki lho kena sayem koma ngono lho. Oh semaput gone rumah sakit koma. Ora ning ngono iki lho tulisane lho ngoh-cengoh iki lho Bu Sayem koma. Lah ya Bu Sayem tok iki ora gawe komane gak diwaca. Iya ora enek TOK tok lho ora enek. Iki lho Bu Sayem. Ya wis Bu Sayem gak gawe katok. Kewan apa sing tangine ngenteni srengenge? Yo kewan lah tangine ngenteni srengenge iki mesti pitik ngenteni srengenge padet. Terus pitik srengenge munggah terus tuku kerupuk. Lho yo kuwi. Itu salah. Kewan sing ngenteni srengenge ku yo pitik kuwi salah. Kirek Lah. kirek meteng. Apa ya enak kiri meteng. Kiri anyang-anyangan. Adah lah wis kleru we. Kirek kena jarum. Kleru. Kirek mah. Kleru. Apa? Kewan sing tangine ngenteni srengenge kuwi iwak. Lha kok iso? Lah arep mipe kasure teles kuwi lho. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar alah. Ora iso berarti awakmu terus. Bawe kok iso? Ya iso no. Naik Ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. enak tenan. Aduh awake dhewe Jawa Timur menghibur paling kita iki wulane ya wulan suci wulan Ramadan Mas. tumrape wong muslim kewajiban nindakake poso. Nek get tuku kerupuk Mas, Iya ya alhamdulillah lho awakmu poso ndek ben ya gak mokel blas ya. belas nyapa mokel apa tahu aku iki. Wah hebat termasuk ya awakmu. Poso sesasi utuh blas gak mokel. Aku mokel gatel Dek. Kena nggo contoh kanggo anak putu. Aku wis ngono kuwi. Hebat no ra mokel nutuk berarti. Nutuk apa poso ora kok kon mokel jane biasa. Kok mesti ngono lho iki. Berdirikan ki metal mokel iki. Ya poso iki kewajiban nek Ya gak poso. kuat lagi mokel. Aku no kuwi jarene sing lunga adoh kuwi lho Mas. Apa? Mutandir kuwi lho sing pemene ning kene terus aku teko Surabaya ning Wonogiri kan termasuk mutandir ta dhewe Mas. Goblokmu lho iki. Apa to kuwi? Kuwi jenenge muklambir. Musafir. Ya ngono. Musafir. Percewekan masalah pacarane takon aku. Contone Milih wong wedok, kuwi delok saka sikil-sikilane. kowe jane tuku wedok apa golek wong wedok apa tuku mobil kowe sikil-sikilan. Sikil-sikilan itu penting, Dik. Contone Wong wedok sikile lurus, ya toh, sikile lurus terus tungkae bunder. Mbok rapi gak apa-apa. Lah nyapa? Kuwi gemati gendeng karo wong lanang gemati. Gendeng jan gendeng tenan kowe iso kaya ngono. Kowe koclok. Aku ki kok awakmu kok rohno lho maksudnya. Lah aku wis pengalaman kok tungkae bunder, sikile rada lurus, kuwi wonge gemati karo wong lanang gemati. Pamane wong lanang teko ngrusokne napa to Mas, monggo nyuwun napa dahare napa. Iya. Roh aku. Jenenge wong gemati. Iya. Jenenge wong gemati ae. Umpamane terus Wonge wong wedok kok nuwun sewu, mlakune semu rada jinjit. Kuwi mbok rabi ra apa-apa. Sing jinjit mengarep apa mundur? Mengarep no mlakune ngene. Mangku prawan enak era karuan. Sebab apa? Sebab durung pengalaman. Mangku rondo Enak era sepiro. apa sebabe? Sebabe wis Ombo. Kena apa ombo? sebab bapak wis kulino. Kok ya wis kulino? Anake limo.
Waru-waru doyong mangklung neng kali. ayu-ayu moblong Sing ayu moblong kok merati. sandal japit dudu bakia Panggonane nylempet rasane enak. Aku usiane pekewuh aku. Anakku asli 6. Jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1, GPI. nomor 2, ROPI. lah nek nyeluk nomor 3, Lupi. ya nomor 4, 4 PI rek. nomor 5 Den. MOPI. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Heh. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6 PI. Kene wis sing duwe we santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan.